Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Makrifat tanpa syariat, ninggalaken salat syariat termasuk sesat. Nggih. Syariat tanpa makrifat pintere maca, pintere dongeng, boten ngalami mongko menika ngaos boten tapi manfaat. Tapi nggih dipirengaken mawon. Cukup sekedar diartekaken nggih dalam pengetahuan mawon. Islam menika enten 3. Bapak ibuipun panjenengan kalian kula Islam termasuk yugane nggih Islam. Mongko lek pun balik menika angsal KTP. Mongko enten ilmu julukan Islam KTP. Lah Islam ingkang sesungguhnya sing pundi? Ingkang diridani dhateng Allah Islam sekujur tubuh menika. Nggih pun jelas nggih. Islam turunan menika dugi tiyang sepah kali agama Islam termasuk putra-putri pun panjenengan termasuk kula niki nggih tumut Islam. Lah ngoten nggih, moko seali dosa menika tasik ditanggung tiyang sepah. Lah niku nggih lek pun alit, tapi lek pun balik pun ageng dados lare, dados menungso menika angsal KTP. Lah niku nggih, moko enten julukan dados Islam KTP. Lah napa Islam KTP meniku? Islam KTP menika nggih KTP-ne Islam tapi mboten nglakoni atas perintah datuwah, atas perintah Allah termasuk salat menika. Lah niku kula niku nggih atas kula niki ninggalaken salat secara syariat krana menika kait menginjak dewasa, kenakalan remaja identik kalian nggih niku wau. Ninggalaken salat mboten Jumatan. Nggih menika kelakuane dadose enten ajaran ilmu ingkang namine Islam KTP. Wayahe Ramadan mboten poso, dolan ten karangan malah mendeti nyolongi nggih buah-buahan enten karangane tiyang menika. Nah, niku termasuk Islam KTP. Mboten salat dan tiyang sepah radih nglawan. Lah niku nggih. Niku Allah nggih seneng. Jane dilarang tapi Allah nggih seneng mergo menungso niki hidupe proses. Lah niku nggih. Islam turunan niku wau Islam KTP, lah niki Islam sekujur tubuh. Islam sekujur tubuh niku napa? Mboten saged turunan. Islam sekujur tubuh niku perintahipun Allah atas makhluknya sing namine umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nglampahi sak kabehane napa ingkang dilarang dhateng Allah nggih boten dilakoni, napa ingkang diridhoi dhateng Allah nggih dilampahi termasuk salat, termasuk nggih salat Jumatan menika, termasuk nggih di bulan Ramadan puasa, termasuk sampean gadahi istiqomah. Lah niku moko panjenengan mangke lek pun gadahi istiqomah Islam sekujur tubuh pun panjenengan lekat di dalam diri, mudah untuk bertemu Rasulullah, mudah untuk ketemu malaikat Jibril. Lah niku nggih. Lah niku senajan panjenengan masih nggadahi yuga misale tasik proses untuk menginjak dewasa, sik nakal tapi saged nggadahi istiqomah menika. Saged menika dipilih Allah untuk bertemu Rasulullah lan malaikat Jibril lan lian lintuh-lintune menika termasuk alam-alam ingkang boten saged ditangkap oleh akal. Letake ten istiqomah. Lah niku nggih. Niku kewelasanipun Allah. Ar-Rahman Ar-Rahim Allah diparingaken sedanten lek singen kula kali panjenengan ngaos digoroi. Duduk turunane Kanjeng Nabi, duduk turunane ulama, aja kaya ngono kok gendeng kok edan. Nggih muga-muga tiyang ingkang ceramah sing kados ngeten iki wau disepuro dhateng Allah. Nggih akhir zaman pun sampai sakniki kula ingkang diparingi dhateng Allah kula sanes sinten-sinten tanpa mondok, tanpa guru. Kula niki
Lek sesat pun singen kula sesat. Nggih. Tapi niki ilmu sing sak benere hake Allah kersane kula disesat-sesataken, tapi Allah mboten nyesat-nyesataken kula sampai didadosaken saksi dikepanggi dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula sanes nabi, kula sanes rasul niku kewelasanipun Allah krana kula purun. Lah niku nggih dadose Islam sekujur tubuhipun panjenengan iki pun sampean praktekaken ten mriki. Termasuk panjenengan nedha-nedha niki kalian zikir kalian sholawat. Mangke jenengan praktekaken ten griyane panjenengan ningali TV, ningali HP. Napa mawon panjenengan damel sholawatan menika. Mangke Allah ingkang ngatur panjenengan dados Islam sekujur tubuh panjenengan. Islam sekujur tubuh mboten saged dijaluk. Mboten saged turunan, tapi lek melampaui mangke diparingaken dhateng Allah kiyambak. Allah ingkang ngatur sak mestine menika. Bukti pun panjenengan ten mriki nggih khol qiyam pun tersentuh oleh Nur Muhammad walaupun boten ngertos. Bukti pun panjenengan ten mriki nggih khol qiyam sampai dipindah ten alam terang tak berlenterah menika tempat alam para wahdatul wujud wali-wali Allah menika ibadah ten mriku. Mugi panjenengan sedanten punan diparingi semerap mbah buyute panjenengan termasuk sing gadah yang sepa enten kuburan, enten sing dikepanggi baik dalam mimpi, baik dalam istiqomah salat, zikir, baik istiqomah napa mawon ibadah dhateng Allah senajan panjenengan mboten di atas sadadah pun diparingi mbah buyute panjenengan ten alam kubur menika tersenyum. Mboten enten malih sing ngepanggi dalam keadaan berbaju compang-camping, mboten malih dikepanggi nedhi nginum, mboten malih nggih pun menika dados Islam sekujur tubuh niku sampean lampahi walaupun mboten kados ingkang tiyang sing nyoro-nyoroaken kepanggi Rasulullah kepanggi malaikat Jibril lan mengenal datullah menika mudah. Dengan panjenengan lampai sehari-hari niki mangke panjenengan kiyambak semerap sinten mawon panjenengan walaupun tak ada darah Rasulullah, walaupun tak ada makom para wali-wali Allah, tapi panjenengan nek nglampahi hak kebenaran ya Allah, perintah Allah nggih niku namine nasab perilaku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mudah sekali untuk sampean lakoni. Sampean jujur mawon insyaallah dalam kehidupan sehari-hari panjenengan mangke Allah ingkang ngatur senajan boten sugih, senajan boten gadah tapi boten soro. Maksudipun kula masih boten gadah soro niku boten gadah utang. Lek utang gede-gede niku pun lumrah manusiawi. Ya niku nggih. Niki wau ilmune Islam turunan wong tua kita niki Islam, kita anake dadi nggih tiyang Islam. Setelah niku proses kiyambak dadi menungso nek ninggalaken salat mboten Jumatan lan poso menika maka ada ilmunya Islam KTP. Lek kita lampahi napa ingkang kula sanjang niku wau maka panjenengan Islam sekujur tubuhipun panjenengan mangke panjenengan kiyambak ingkang ngrasakaken cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.